Sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mir. Sapa Munimir mau sapa? Munimir mau sapa? Put. Udu aku ya, Pak. Petro. Sapa? Udu aku. Bagong. Sapa? Udu aku, Pak. Sapa? Semar. Lah wong papat. Modar ora we. Silas disembah anak bojo dikamplengi. Bagong karo bapakne kok wani men. Semangkean ora. Ayo rene yo. Rene yo. Gigit tugel gulumu. War digigit tugel gulumu ora. Ayo. Damai. Damai. Ah ngono, kene yo jiri. Ora. Senengane. Ra trimo. Antem sisan. Gereja mencok tanggul, angger 7 mesti gaul. Tembok teng jelem, menika pon jalem. Agene seneng. Wong ngono kok njajal aku tak sing muni gereja mencok tanggul kok trik gano tembok teng celone karo joget penak banget Pak, asli penak banget. Apa iya? Yo prakteke ya. Gereja mencok tanggul angger 7 mesti kaul. Ayo kowe gek goyang. Piye ngono piye? Tembok teng celone. Karo joget muni kapok njaluk meneh. Heeh, ayo. Tembok ting celune muni kapok njaluk meneh. Tembok ting celune muni kapok njaluk meneh. Penak to? Wah. Semar. Wah. Wah pancen kowe anak sing tenan. Iso gawe bombonge wong tuwa. Iso gawe bungae wong tuwa. Padha-padha. Wah. Konjur dilumake ora. Damar mancung cinopet. Oh, bagong ora. Sing ngolo dibuang. Sing becik digolek. Ayo sowan ning negara Pring Cendani. Urataya kowe. Kuwi nggone sapa ya, Mir? Pring Cendani nggone sapa ya? Kowe nek ngomong nganggo aturan kowe. Tapuk ya. Pring Gondani. Nah, ngawur ora. Mangsane iki nek karo anak kudu manut. Bangun miturut. Ayo kualik, Gong, wis. Ayo ndak dukani Ndara. Ndara sapa sebutke? Ndara sapa? Ndara Kresna. Ndara Kresna kok nang Pring Gondani. Tapoke Ndara Garan Kasa. Wah. Bengi iki Semar wedi tenan karo Bagong. Ayo guys, kono dhisik. Ayo. Dadak ora ngopo? Kecowes engko. Ya Trak ya. Ya. Wis tentrem. Ya. Sangu gending apa, Gong? Manut Sing kepenak wae. yo. Janeng yaning talaka kadi langit mambang pantepasulan upamaneka